Ben! Waduh, aman tuh, Ki. Andhete gayuk gekono are sang rama daya pati ana yaksa gung cangkrama ong namane wil katak sini jejaki jroning wari ndadok ulam tanpa tuwuk mina-mina jrajalatri ing Dara Anoman iya Petruk sareng panjenengan wonten mriki kaya dene Petruk niku lumangkuing panci pangklong kepampake ngobor sewu. Ya gini Petruk ngucap sing kaya mangkono. Sampeyan kok ngerti nek kula teng mriki? Aku dijawi dening Ki Lurah Semar Badranaya supaya memanuki utawa ngawat-ngawati marang lagune Petruk kang dadi dutaning sang Karang Adempel. Ngoten nggih, Gus? Iya. Piye pawartane nggonmu dadi dutane wong tuamu Ki Lurah Semar Badranaya? Wah, niki kriwikan dadi grojokan. Riwikan dadi grojokan, gojekan dadi tangisan mergo nggenipun Bapak Semar badhe mbangun kayangan kanthi mboyong para Pandhawa. Kang satus jamus kali Masada niku padha karep lawan Sinuhun Mandura sing didombani dening para Kurawa. Ngono bener. Nggih. Lah, sulayaning rembug dredah munggah Pancabakah Bagong iki ditantang lawan Prabu Baladewa. Jane kudune sing tanggung jawab kowe lho, Gong. Apa aku kan mek nantang neto. Lek ana wani kan kudune lho ngono. Tertenang, Truk. Ngopo? Enek Ndara Anoman. Bagong. Dawa, Bose. Aku gelem tumandang ning nek musuhe para Kurawa, ning nek musuh Sinuwun Mandura. Nyuwun pangapura aku ora kok aku ora wani ning iman-iman tanganku nek nganti ndodhok dadane Sinuwun Mandura. Anu, Ndara Anoman, sing penting Kurawa mang singkir kesik. Kurawa mang singkir kesik, mengko perkara Prabu Baladewa Petruk sing ngadepi tak ugemi tembungmu nggih tak obrabihe Kurawa. Palugon lagune wekas lukito linuteng kidung katung kadara ngamomoro. Memangun manah arahayu on dongeng
entik-entik si panunggal paten nono panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja dindak kualat lah yo bener kandamu Anoman Bambang Haswa Suto Utomo anak penemban Begawan Durna. Yo. Kowe aja melu celeng boloten kebolatengen. Iki Urawa bakal ana urusan lawan Petruk Kang Santo Bagong. Sopo wae sing bakal nyinggol Petruk lawan Bagong adep-adepan lawan mantan Gembong Suwila Giri. Babo, babo piye? Ora ana urusane lawan Anoman. Iki urusane Kurawa kelawan ponokaman Petruk Kang Santo Bagong. Saiki duwe urusan mergo aku tinang genah supaya mayungi marang keslametane iki Petruk Kang Santo Bagong ingkang dadi dutane wong kelampis ireng. Mula kang saka kuwi nek nganti Kurawa wanuh maning ganggu marang keslametane Petruk Kang Santo Bagong, ayo jagano sing jero beteng sing kandel. Mengko Hanuman sing papan bobol betenge wong Astina. Babo, wani karo aku maju. Wedian, yo. Ngemping lorong gencah pati merangi tatang Grajawu Bupunuk golek pacangan. Wedik doyon dhisik, wis sekti dhisik jaman nom-nomamu. Wis tuwa kempong pirut jambul waneng kurang-kurang becak tempiling ampiar ndasmu mongso ora. Hey, up!
Wah, hei. Oh. Ayo, tangi. Yang sirahmu eh. Thank you.
wis. Eh, Kurawa mundur-mundur. Sigra cancut gumregut ngembat watang ngrabasa mungsu sanggep jojokan naran bau sayekti kantaran bau sayekti tingolena prateng lampus sirna madyaning palugun Sirna madyaning palugon. Pripun paman? Waduh. Ngaturaken ketiwasan nggih anak Prabu. Tiwasan pripun? Kurawa saged mateni pun Petruk kan Bagong. Mateni pripun wengku Kurawa tumandang niku dipapake kelawan Anoman. Lho Anoman engke nggih lakar kados mekaten. Saya gembilu mustakaning Petruk kelawan Bagong. Ngerti lek dekengane pusat. Ngerti lek dekengane kethek putih, wah suarane Petruk kelawan Bagong niku mboten patut diwungokne. Petruk karo Bagong nyuwara piye? Aja mung kowe Kurawa sing kuni maju arene, ayo. Sing muni sapa? Sing muni Petruk lawan Bagong. Kae Baladewa kae kon rene nak lolohane letong cangkeme biasa ta lek nantang Baladewa. Rumangsane apa wong kancane adus kringet tak jer udat udut. Wong kancane adus kringet kok malah madang. Tak obong ati nih, mulu enek lagu ngobong ati. Prabu Baladewa beranang pasurnya nentek we Petruk Anoman. Ambo sorom rapat sama saya Anoman, lagi tuh mingkat. Ganggu marang polo itu lebur nyawa petani kiai tenggol. Hei Petruk, Bagong Trenyo. Waduh. Petruk. Pun rampung napa Den? Piye? Nek wis rampung, gek wijik gek bubuk. Lah kowe iki ngopo? Kayak sore mau ngi ngopo? Ora nyawang nek aku ki tak rewangi adus keringat adus getih. Mergo mbelani kowe. Terus aku anjal pamit. Lho, napa pun rampung? Urung rampung. Lho kok mulih? Aku wis kandha piye? Kandha sing pundi ta? Aku gelem bantu kowe Truk. Ngunduke para Kurawa nek Prabu Baladewa sing maju. Aku ora wani. Mula tandingono Prabu Baladewa. Untu sampean jek landhep ora? Isih. Kula mang cokot gen mati sisan. Luwung timbang dipateni Baladewa, luwih becik kula sing mateni jenengan. Iso munggah swarga kula. Lho. Piye to ki? Lah aku lak saguh mateni Kurawa ning Baladewa kang kanggo kowe. Sinten sing ora ngerti nek Prabu Baladewa niku sekti Mandraguna Prawira sing palagan. Duwe pusaka Kiai Nenggala. Kula ditamani Nenggala meniki jebol waduk kula. Eh nganti waduk kula jebol sego kula diadahi napa. Piye iki? Wi tanggung jawabmu. Tanggung jawab napa wong sampeyan niku diutus Bapak Semar supaya ngayomi Petruk, ngayomi Dewan Petruk kok setengah-setengah. Duh. Aku wis kandha nek Kurawa aku wani nek sinuwun Mandura. Nyuwun sewu. Sinuwun Mandura ki lak ka pernah kadang werdane pepunden kula Tundurwati. Kula ngertos.
kudune mang tandangi sisan cara wong mangan iku rasa disisani ngoten. Ning aku ra wani. Mbok piye carane kono, Kak? Yo. Yo. Ora iso nampungi perkara iki. Rasa ngetek kowe. Sing ngetek aku kae. Wapurmu ora. Tak rekod daya, Tru. Rekod daya pripun? Megengo napas. Pinten menit? 2 jam. Bongkon ora. Megeng napas kok 2 jam ora mati ora. Sak kuatmu kowe dandani jebles Ratu Mandura. Entuk dedek kowe Petro. Dedek piye, Man? Entuk dedek. Dedek piye? Piye anu, Man? Wah, kemlinthi ora matur nuwun kemlinthi piye. Kowe wis tak dandani jebles sinuwun Mandura Prabu Baladewa. Nek ora dimake bakal sisip pandulune ora ngerti nek kowe iki sak lugune dumadi saka Petro. Maju. Prabu Baladesa. Baladewa, Kang. Baladewa, Kang. Ngaturaken aduh jangkrik iki nyapa ngempleng ngempleng ngampleng aku lah kuwi dudu Prabu Baladewa. Sapa iki, Man? Petruk tak dandani Prabu Baladewa. Wah, setan anek. Layak Baladewa anggone prengus kaya wedhus. Dikapane, Man, iki, Man? Ayo, Petruk. Maju tandingana Prabu Baladewa. Nek aku lawaran ngene iki ya mesti kalah to, Man. Yo, aku tak mlebu ana awakmu. Men kowe sentosa iso ngalahne Prabu Baladewa ning ora ketok lek sing tumandang aku. Lah. Mlebu ning ragaku. Yo. Ngono aku mlebu ning ragamu, ora ketok nek aku tumandang. Men ketok nek kowe sing maju perang. Oke, gentang mlebu kesuwen. Man, salah kamar lah. Ini kamar tanggane dileboni. Layak diombo men. Maju sinuwun Mandura, amuk kerobota sing brana. Aja minggate Petro, Anoman. Ngetokno diamu, Mas. Oh. Sopo iki? Iblis lanang. Kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Lho. Baladewa iki kulite bule. Apa enek? Baladewa prada, Mas. Baladewa ni aku, Baladewa ki aku iblis lan sapa kowe mbebayani layak bojoku pirang-pirang dina tak kelani ra gelem jebule nek Baladewa liyane yang satar ayo gedhitekku kok bro rumangsane wae kowe kuwi sapa Prabu Baladewa mati dening aku tungkar raimu kowe. Rebutan kaya menjangan mati, mancing kaya wong seneng mancing. Ayo, nyodot dan didodot. Orang bakal mundur, tanding harus diapurmu. Wong sayu tomoro sangat diuri. Wong satus barang ambrus, wong sayu barang maju. Sak miliar barang ngobiliat. Nyodot dan didodot, iblis mati weh. Oh,
Dewa model piye? Flash tangan. Saka wirangan utawa mandura iblis kok sapa wani ngembari marang Ratu Mandura? Longgo Kiai Nenggolo, woro kiyatmu. Dek. Ana man, metu man. Gawat darurat. Man, metu man. Enak apa dulu? Sana membawa senjata Supoko ya. Pusoko Kiai Nenggolo. Kiai Nenggolo, ojo khawatir, aku neng jeru awakmu. Neng jeru awak priye? Lagi gak iso tamaknya bener dodoku jantungku sik sik kena. Aku bongkono mangsane. Piye gimana solusi? Kowe di gaman ora? Ya duwe neng elek. Ora apa-apa, sing penting gaman. Ya, iya. Dua gue ya si tak iki. Gue bojoku gue tak dua mendak umum. Angger isuk nu tidur si banyak banget. Gue pusoko. Pusoko ku. Jenenge? Ya isenggol modot. Ya iki. Wah. Loh, ya jangan pernah lo man. Iki sing ampuh ki orang gon lincip. Iki sing kene ki yo ampuh ra jamak. Lek iki menyakiti, iki iso menikmati. Wah. Orang nek liyane to. Ora eneng enek iki yo. Wis kapane iki? Aku tak lebu no gamanmu kono. Meneng golo. Orang bakal tumomo lan kalah lawan gamanmu. Lebu lo nih. Wah, wong sekte barang buntet bisa dileboni. Wong ngakwe barang bolong cak kalau masa dileboni wangel. Ini barang buntet bisa males. Ayo! Prabu Baladewa sing palsu iki kowe, sing asli aku sawangan, pusaka kuwi sing gak metut, jebul dia diamu. Alah alah kari. Opo? Apa wih? Bola dewa kamane Nenggolo? Alah Nenggolo ki wis suwe. Iki ki Nenggolo kuno. Iki sing anyar ki ya rada lemu ngene iki. Meh padha. Lho. Apa padha ta? Apa ana Nenggolo sing kaya ngono? Sing penting dayane. Wah. Wah. Apa ya bro? Gue ini mbak matur nuwun karo aku nunggu. Matur nuwun sing ndi? Wis tak rewangi koyong ini. Aku nganti mlebu gamanmu koyong ini. Mergombelani karo kowe. Kowe orang duwe ini rasa terima kasih karo aku. Tapi aku mau pukul, mau gebuk sakayangnya komburi ini karepmu biye. Sing salah kowe man. Loh, tak bisa nyalah nih aku. Ya sama nunggu metu ngomong-ngomong. Kudunya lah arep metu ki omong. Dek aku arep metu. Lu ngono. Gak sama menengahnya, siapa sih ngerti ya? As, mbok. Bapak Prabu, waduh yayi, yayi. Kalau dewa akanmu Yayi Werkudara, sini, sini di Pandya Kala Pandhawa yuk gumulung mangung siring soto Kurawa kambah kongges roh katitik
tambah kongge sro kati te nyuwun pangapunten Koko Prabu Radi dangu anggenipun nenggo dumateng sumanipun ingkang Rayi Ngamarta. Ora apa-apa ya, ora apa-apa. Aku pancen seneng ing suwi kok. Dilu-dilu nggih apa? Wah. Aja gerang-gerang tok, ngaturke bekti karo kakangmu Mandura. Yo. Bolo dewa kakangku, bektiku tak tampanono. Oke, tak tampa. Pengesuku tampanono Wrek Udara. Wah, yo. Wah, nek saya parah. Wah. Aja percaya karo tumbak cucukan Anoman kae, tumbak cucukan kae Wrek Udara. He, Wrek Udara. Wah. Ahihihi. Aina. Petro Koko Prabu Mandura kan tindak mriki. Sri Baladewa Narpati winare swara kresna kalangkung ing tresnanira maring dyah banon cinawi nyuwun pangapunten Koko Prabu mboten tetes menapa yayi lajeng pepuntenipun kados pundi rikelenggan samangke sampun antuk pitedah saking ingkang gawe jagat mboten ngemungaken ngastina mboten ngemungaken karang kadempel mboten namung saged mboyong wujudipun jamus karimasada kepara saged mboyong ingkang Rayi Ngamarta sinten kewala saged katekan sedyane sembodo gegayuwane wantun saged minangkani mengendhetes pamutahipun ingkang Rayi Ngamarta. Paduka Yayi Prabu Puntadewa ndarbene sedya menapa? Wantun Koko Prabu Duryudana napa Kakang Semar saged mujudi ingkang sinebut Sekar Jati Wasesa. Saged maringaken wujudipun Sekar Jati Wasesa ing mriku kula saged prapta lan saged njenengi dateng negari Ngastina utawi dateng Karang Kadempel Sekar Jati Wasesa Prabu. Nggih, nyoto para paduka menika ratu utawi sipating pimpinan ingkang wicaksana. Mboten nampik nggih, mboten nampi. Gawe legane kono, gawe legane kono ora gawe gelo. Kono-kono nggih, kula tak matur dumateng Yayi Prabu Duryudana. Yen kepengin mboyong jamus karimasada lan Prabu Puntadewa kudu iso maringaken mujur Sekar Jati Wasesa. Nggih, ora bu. Si Grobolo kang tumingal ong
campo samyo medali. Sampun padang tetrawangan dawuh sing ngatiko paduka ingkang sinuwun. Iya ya Petruk. Ndak kira bapakmu utawa Kakang Semar Badranaya tanggap marang swasana Kang Sarta Sasmita saka Ratu Ngamarta. Sekar Jati Wasesa nggih. Iya, pancen kaya mangkul nggih. Nyuwun pamit kula aturaken dhumateng Bapak Semar, salamku kanggo Kiai Semar.